Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kinurmatan Bapak Kadus Kalih Desa Gumelar, Ketua RW 3 Dusun Padawaras, Sedoyo Ketua RT se-RW 3 Dusun Padawaras, Ketua Karang Taruna 3 Padawaras, Ketua Pelaksana Pawe Obor ingkang kula tresnani lan kawula banggakaken. Sedoyo pengurus rekan-rekan Karang Taruna lan sedoyo warga masyarakat RW 3 Padawaras ingkang sampun kersa rawuh lebeting acara Pawe Obor ing dalu dinten menika. Pertami-tami sumangga kula lan panjenengan panjataken puja lan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun limpahaken rahmat lan karuniaipun kula lan panjenengan keparing kempal ing dalu dinten menika wonten acara Pawe Obor kangge nyambut wulan suci Ramadan. Menika susunan acara ing dalu dinten menika. Setunggal pembukaan kali sambutan Bapak Kadus Kalih Desa Gumelar, 3 sambutan Ketua RW 3, sekawan sambutan Ketua Pelaksana, gangsal penyalaan obor pertami pemberangkatan, keenam penutup. Kagem acara pertami pembukaan, sumangga kula lan panjenengan bikak acara ing dalu dinten menika kaliyan maos basmalah sareng-sareng. Kagem acara kaping kalih sambutan saking Kadus Kalih Desa Gumelar dipun aturaken. Kagem acara kaping 3 sambutan saking Ketua RW 3 dipun aturaken. Kagem acara kaping sekawan sambutan saking Ketua Pelaksana dipun aturaken. Kagem acara kaping gangsal penyalaan obor pertami pemberangkatan saking Bapak Kadus dipun aturaken. Kagem acara pungkasan penutup, sumangga kula lan panjenengan tutup acara ing dalu dinten menika kaliyan maos hamdalah sareng-sareng. Kula Nadia Mesya Vega dados pranatacara Pawe Obor ing dalu dinten menika ngaturaken matur nuwun partisipasinipun lan kula nyuwun sewu mbokan kathah klenta-klentanipun anggenipun kula matur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.